becik suwanmu oning Pendopagung Praja ing Kencana Ruti Suryawati. Awit pikantuk berkah pangestu dalem suwan kula tansah karaharjan. Iya. Sumpah kula mugi konjuk Kang Mas. Iya. Ndak tampa ndadake bonggonging penggaliku ya. Mung patuning sungkep daksa tampani Suryawati. Sangat anggen kula mundi Kang Mas. Prayoga nanggo munggah ya. Sindika dawuh Kang Mas. Retno inten. Inggih Rama. Kira iku putrane Rama. Lho wis padha rampung anggo muni ndak kewajiban ngono apa? Wes Rama, wau ana mau apa kuwi jenengane pemrampes karep wong kabeh. Nggih. Wis masak. Biar putraku nang matur nang sane Rama ki mbok yo sing nganggo supos kita. Basa. Sliramu ki rak yo saben dina wis ana sekolah Suryawati. Dene pancen Diajeng Suryawati. inggih kula Kang Mas. Wis saged-sagede yo ngono kok. Ora dadi ngopo, Ngir. Jaran kuwi pancen wis pinesti kowe kudu kaya ngono kuwi. Rama ora duka. Kang Mas Anane ngene iki ya Rama ya. Ora apa-apa. Iku ki lho. Iki rak tanggung jawabmu nggonmu gula wentah putramu. Lah mila menika Kang Mas. Saben dintenipun menika sampun kula gula wentah. Kula ulang wuruk kanthi tata basa ingkang leres. Ning kasunyatanipun saben dinten menawi matur kalian panjenengan kok srogal-srogol waton Nanging kira ora dina pisowanan. Dadi ora norma juga padha ngerti ora apa-apa to. Aning menawi dipun terus-terusaken ngaten menika sak wanci-wanci mangke wonten pisowanan rak nggih dados boten ora sae to dadi Kang Mas. napa sebab kuwi pancen wis pinesti dening Gusti Kang Watu. Pancen putramu wonten ya pancen kudu kaya rak ya pasorane ora ngisini piye memper karo ibune rak ngono to. Kang Mas, kula pitados menawi retna inten menika badanipun, Lah ya prawanipun menika sami kalian kula. Nanging kepiye? yen menika wau langgenipun tata basa niku wis punipun kula boten sreg ngaten lho. Aja to penggalih degrotomu ndakne mengko mangri dadi pikiranmu. Lah pancen ning aku trima aku seneng kok. Ya senadyan kaya ngene nyatane ora gawe cuane. Panjenengan boten lingsir. Nek tetep ayu to, Bu. Nah, Anek le ayu ki ya ayu. Nah, Nek iso ki ya ayu, ya pinter tata ya basa. sesuk mbok ya sithik. lah wong isone yo ngene lho, Bu. Apa ya kuwi ora priksa, ora krungu. Pancen kuwi pinesti dening Gusti Kang Watu. Mula ora perlu tok pikir kanthi jero. Inggih Kang Mas. Kebat jagat bumlar iki lak sing jenenge titah Gusti Kang Watu kuwi lak werna-werna. Kalau putramu kaya ngene aku trima kok. Panjenengan menika tok napa-napa trima. Lah yo trima ya Rama yo. Trima udarane Rama. Lah wong tetep ayu. Nah, sing baku kuwi. Lah iya to Rama. Ibu ki ra ngono kuwi. Kuwi rasa Ya ngene ya Ger. Ibu ki mung kepingine sliramu ki putra ratu. Sing bisa kanggo tuladha para kawula. Supayane kawulane awake dhewe ki ya bisa tumindak sing bener, tata basa bener. Ngono lho, Ger. Ibu ki ra kepiye-piye. Suryawati. Inggih kula Kang Mas. Kabeh kuwi dadi isining jagat. Kuwi isining jagat gemelar ki ora padha. Ya ade kudu bisa nampa. Mung siji. Mula iki dudu dina pisanan kowe kandak timbali ana Pendopagung Praja Kencana iki merga ana rembug kang bakal ndak rembug manang Suryawati lan putraku sing ayu dhewe terpenten. Bukan apa to Rama? Oh, perkara tenteming praja ing Kencana Ruti nggih. Oh. Nemen apa wonten perkawis ingkang
Sing jalari ora tentreming praja kencana pira ngono to. Nggih mboten tentremipun wonten ing kencana rumi ngaten kan Mas. Iki kan bakal tak tersi. Kula aku wis dawuh karo Prabu Sandi. Tak kon Bupati sapa sing tansah gawe onar ing praja kencana rumi. Kejaba kuwi. Kejaba kuwi alok ing para kawula ing wewengkon kencana kuwi kawula nampa dendake amung tami padha kekongan bani merga tumindake wong-wong ing mendung Bogowati. Iki bakal tak tersih apa sebab tansah gawe ora tentering praja kencana rumi. Dados ngantos sakmenika dereng kepanggih tiyang ingkang damel onar wonten ing kencana rumi niki. Pun kakang wis nyebar telik sandi prajurit sandi padha nyekel ngrangket wong sing tansah gawe onar. Aku sak-sake panjerite para amung tami kan kekurangan banjir kan Mas. Kula ora padha rampik. Putramu Agung Kusuma. Ora meni sowan. Rama, Piye? lah aku ki ket mau lang goleki Kakang Agung Kusuma. Nang ndi ta Rama? Mengko dhisik ta. Aku nek janji krungu putramu rame-rame guyu wae. Nggih kula niku nggih gumun. Ayo ulangamu to iki. Panjenengan menika kok ulangan kula saben dintenipun kula ulang muruk sae kok niku kok malah beda karo adat sabene lho. Lah, Mbok yo rada neko ilat sithik ngono lho, Nger. piye ta, Bu? Ngene ya. Piye Rama? Kadangmu tuwa Pangeran Agung Kusuma. Nang ndi Rama? Gandeng sesuk kang nyambung sejaraning praja kencana mungkin ya kadangmu ya Agung Kusuma. Ndak utus supaya dhewe golek tambahing kawruh kanggo sangu sesuk yen nglintir praja ing kencana iya. Aku arep nututi Kakang. Mengko dhisik kuwi bocah wadon monggo ayu rupamu. Yen kowe nututi kadangmu tuwa nek ana sambe kala ning dalan iki piye? Ambek aku iki lho Rama. Wong wedok. Ning aku yo wani Rama, aku perang karo Iya, ya aku ngerti yen kuwi pihak Klebu. wong lanang aku wani Rama. yen kowe iki senajan Wani karo wong lanang. mengko dhisik. Mengko dhisik to, Nger. Aku Putramu kudu melu, aku kudu golek. mengko dhisik tak paringi priksa to. Ya senajan kowe iki jijiring putri, ning aku ngerti kuwi prajurit wanita klebu tetunggih prajurit lanang wanita. Ning nek kowe mlaku tanpa ruang mongko durung ngerti ana ngendi kadangmu to ora mengko akeh sambe kula kan bakal tok sandang to, Pak. Aku ra wedi Rama. Aku tetep arep goleki Kakang Ya, Agung ngono, Kusuma. ya, Kan Nger. Rama kaya goleki. Ya Loh, tenan. Yo, Ger. Ayo kowe. Yo. Menika Rama. Iki ulangamu. Putra panjenengan menika lho. Malah dikode. Ora apa-apa. Coba ae. Ayo. Iki ngene. Ngene. Gandeng putramu kena diarani oncak. Ora iso dikendhaleni. Nanging kula kuwatos sanget lho Rama. Retno enten menika wanita mangke tanapa dereng mangertos wonten pundi kangmasipun. Aku rama itu yen kowe nyumelangake keselamatan putramu. Yen ngono kowe keren ning praja ya. Mongso Rama praja. Kang Mas Gadhe, Lho ya yo mulake putramu to. panjenengan piyambak boten utusan abdi kemawon napa prajurit Kang Kejaba Mas? aku utusan abdi aku dhewe bakal ngilirani ngupati utawa mlapat playune putramu. Oh ngaten. Ije Kang Mas. Yen nek warmenu ya tak perangake. Engko ndak bisa. Dipun parinake. Kula derek ije Kang Mas. Mas